Masak urap sambel cos sadune rakeri ndok dadar tempe goreng karo nan tahu iki wis sadu sing paling bestseller ning nggonku bes iki aku ape masak sambel cos sing rasane ki wituk ya seweger ngono lho bes. Nah iki kelapane tak parung dhisik, milih klapa sing enom bes ya aja sing tuwa. Nah nek tuwa ki kok sambele rasane kemrasak. Lah kok ono terus tak ulekno bumbune bawang brambang lombok kencur godhong jeruk karena dikei laos sithik karo tumbal sithik kono terus kayak penyedap karo gula. Lah kono terus diulek nganti lembut bes. Nah wis lembut terus kelapane parutan ki mang dilebokno ning ngene jero bumbune terus diolet-olet nganti rata kabeh karo bumbune. Nah iki lho bes salah satu rahasiane sambel cos sing rasane wituk iki, langsung wae ditumpangno ning dhuwur kompor sak cuweke terus dikakno kompore, genine ora usah gede-gede bes, rada cilik ngono wae muntup-muntup. Lah kok ngono terus dicos-cosno ning gone cuweke ngene iki bes. Ngene iki lho bes, ambune wis seweger nggo abrat tanggaku mambu kabeh nganti 7 petinggi bes. Lah nek wis mateng terus dientas wae sambele. Kok ono terus lanjut godhog urap-urapane bes. Ki aku urap-urapane ana bayem lah kuramban ge ingin neme tanggaku tak umbah dhisik nganti resik nganti bolak-balik. Kok ono terus tak komuyah sedelok. Lah kok ono terus tak godhogno banyu. Nah nek banyune wis umup mulak-mulak tak cemplungno bayemku bes. Nah nek godhog bayem wis rasa suwe-suwe bes. Soale bayem iku ya cepet meduke ngono nek kesuwen kok mundak blobor. Lah kok ono terus tak entas bayeme terus tak grojoki nganggo banyu adem ben bayeme nang gelas adem bes. Lah kok ngono terus bayeme iki tak peres-peres nganti apoh banyune. Lah nek wis terus tak cemplungno awori bumbune iki mang bes terus diulet-ulet karo bayeme. Nah wis dadi bes sambel kucos urap-urapane iku bayem karo nan kecambah, adune ndok dadar karo nan tempe goreng karo nan tahu jelas wituk tenan bes. Silahkan dirikuk le bes sambel cosku model ngene iki dijamin rasane ya seweger wis ora usah bakar kreweng, luwih simpel bes.